Mangandaliworo ingkang angka pitu inggih menika tombo ati atawen mawindo hasana dipun lajengaken doa ingkang kasabda tomo dening panjenenganipun Al-Mukarrom Bapak Kiai Haji Mahrus Ali saking Jeporo dumateng panjenenganipun wekdal saha sasana kasumanggaaken. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya Karim, Ya Karim, Ya Karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. May yahdihillahu falamudzillalah wa may yudlilhu falahadiyalah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Amma ba'da. Sulasa'al kurama wal a'izza wonten ngarsanipun para alim, para kiai, ibu nyai, sesepuh dalah bini sepuh ingkang minulya. Bapak kepala desa. Bapak Kepala Desa adalah setuju perangkat soho tokoh masyarakat Babinsa, Babin Kamtibmas, Jamaah Kelurahan Singorejo, Kecamatan Demak Kota, Kabupaten Demak, para bapak ibu, kaneman, adik-adik, kakung sumawana putri sedoyo ingkang kawula hormati segenap para wartawan baik dari media cetak maupun elektronik yang berbahagia mboten kesuben para pengantuk ingkang kawula tresnani. Hadirin hadirat rahimakumullah. Pengaosan umum dalam rangka sedekah bumi iktibar ingkang kawula aturaken angka sepindah dawuh panjenenganipun Al-Imam Ja'far As-Shadiq radhiyallahu an. Wonten kitab Syarah Iqadzul Himam. Dawuhi ngaten. Man lam yashkurinni amma faqad ta'arrada li zawaliha. Suaranya rada gelorok-gelorok. Insyaallah kene wis segol wedang jeruk iki. Sekuatir mangke suarane iso brol. Alhamdulillah.
gelas wong sing raja kaya gelas sing nok TV-TV. Modele dhuwur tapi isine mbek suwite. Ya wis matur suwun lah pira-pira ana. Iki rokoke sing durung Pak Lurah iki. Semangat sedekah bumi niku semangat syukur dateng peparingane Gusti Allah. Nek wong gelem syukur karo peparingane Allah, nikmati saya tambah, saya tambah, saya tambah. Ning suwali ini ana wong ora gelem syukur karo pandume Gusti Allah, faqad ta'arradha li zawaliyah. Wong mau berarti nantang dateng Allah maring ilangi nikmat sekeh nikmat sing wis ditampa. Mula nek kula jenengan ngrasa nikmate ora saya tambah ning kok malah sansaya suda, itu indikasinya sangat kuat kula njenengan kurang syukure dhateng Gusti Allah. Wong sing paling boten syukur karo peparingane Allah, ingin dikakno wong sing ninggal sholati. Mergo iblis niku Pak Bu jahat ndablek, tapi nek kon sujud ring Gusti Allah ijeh gelem. Iblis mah sujud iku ring Nabi Adam alaihi salam. Mergo Nabi Adam alaihi salam digawe teko lemah, iblis ngerasa luwih mulya wong awake teko geni. Ning nek sujud ring Allah, iblis gelem. Lah wong ninggal salat niku berarti moh sujud dhateng Gusti Allah. Nek ngono luweh nemen tinimbang iblis. Nauzubillah min. Mulane dosane wong ninggal salat niku mboten baen-baen, paling gedhe, luweh gedhe tinimbang zina. Bu, yang semar kok mbek wong telu tok ngoten. Lah iki semene ta iki perawan kabeh iki nggih. Nggih. Masyaallah. Iki perawan Singaraja kok kuandel kandel model iki. Kayane perawan tek ndlibak wombu. Luar biasa. Kene iki ana sing tuwipis tapi kulite dong lunthong iki sah kene iki. Senden tembok kae. Dosane wong ninggal salat iku luweh gedhe tinimbang mateni wong mungguh ngersane Gusti Allah. Wong ninggal salat niku karo Allah Pak dicawisi 15 macam siksa khusus wong ninggal salat. Besok wong-wong sing do ninggal salat digiring ring neraka jahanam karo malaikat Zabaniyah. Tekan neraka jahanam diuncalno ring jero jurang sing paling jerupol jengene jurang lam-lam. Nok njero jurang lam-lam wong sing do ninggal salat didu karo ula sekeh ula den mriku. Kullu hayatin bizakhni raqabatil ba'ir. Ula siji niku gedene sak gulu unta. Gulu unta niku mes sak awake kula. Warnane ireng.
untune siung ula landhepe ngungkuli dom. Lah ngendikane Kanjeng Nabi, ula niki nek nyokot dicokot sepisan 70 tahun larane ra iso ilang. Mergo upasi ula niki ganas pol-polan. Mlebu njero awak, awak sak kujur umuk. Wayaghla dumugu tekane utek niku iso sampe mulak malik. Mergo kena upas ula niki. Perih panas pedes kemeng ana kabeh. Sumayataharrolahmuhu tekane mrateli sithik boko sithik apa lahmuhu daginge wong sing ninggal salat. Ngono iku kiai, sekeh kiai pendak-pendak ngaji entek nerang-nerangno direwangi karo ngeden. Idune muncrat. Klambi stumang lho bebasan. Entek karek sak merang ning kok ijih ana ae sing terah ndablek ninggal salat. Nyinyun sewu dulur-dulur kula sing arja mriki nek diadakno survei sing temenanan wonten mboten Pak Bu sing cocok ninggal salat ngono iku ana ta ora? Jujur mawon. Kathah. Wong ya teko Pak. Sing ndi? Mas, kuwi tukang syuting sing ninggal salat di zoom gedhe sora. Wajahe digedhekno no ben cetha. Nek ancen ana kula ngrasa dadi dulur dalu niki kula elek-elek mbok menawa pas kula elek-elek kebarengan hidayah tumurun ditampa dadi sebab atine gemregah. Ditoto sholati kulok bunga. Dini rak ditompo api aku yura serik. Lapa kiai serian. Mawak mari gering. Kulo mboten niat ngelek-ngelek mboten. Kulo faham. Wong saiki kok delek-elek. Tambah wani. Kiai kok rewel. Sedekah bumi kok mbakas wong rak sholat. Aku nak mlebu neraka rak ngejandi. Ribut ngono iku lah apa. Monggo kersa wong urusane dhewe. Ning wong ninggal salat iku wong ora cerdas, Pak Bu. Jare kiai-kiai Jawa sepuh kuno ben nikmate sak klenteng dijolno siksa ketiga rendeng ning wong ninggal salat. Lah kok ora iku piye? Wong-wong do salat awake leleh-leleh ninggal salat. Nek diarani enak iki wong enake wong leleh-leleh ninggal salat pira wene? Wong paling bangsa 5 menit. Gedene 10 menit. Ning gara-gara leleh-leleh 10 menit urusane dadi dawa. Besok dipaksa ketemu ula sing jengene As-Suja'ul Akra. Gedene sak gulu unta. Warnane wireng untune siung luweh landhep tinimbang dom nek nyokot sepisan 70 tahun larane ra iso ilang. Ninggal salat ping 10 700 tahun lara. Yah mono yah mene kok uripe ninggal salat. Ketiga rendeng siksane ra leren. Ulane wong ninggal salat ku bebasan golek uceng malah kelangan delek ngeboti ndok kelangan babon. Ana wong kok milih ndoke tinimbang babon iku nerak wong gobloke goblok ora. Mula kula elek-elek nek ana dulur-dulur sing raja kok cok do ninggal salat sing wis ya wis nek aja diterus-terusno. Iman karo awake dhewe.
Nek wis kadung ra iso dijaluk bali. Singaraja ana wong paling sugih sak kabupaten Demak. Omahe gedhe ngungkuli omahe silit British. Tumpakane mobil mewah. Duwite miliaran. Wesok ae sarapane lawohi botok perkutut Bangkok. Awane goreng iwak arwana. Lunga ngising ring Surabaya. Jewoke ring Kalimantan. Ning menungsani ninggal salat. Hati-hati. Sewijak 70 tahun gemagah nok dunya urip. Mati gelitak mlebu kubur bledeng menawa ora usah ditakoni langsung digowet cegecek. Mergo wong ninggal salat ku ditakoni ora iso jawab, Pak. Man rabbuka? Sapa pangeran? Bledeng. Pangeran Diponegoro. Po imanmu, imam bonjol. Gue ndeni malaikat gue di diantem no cuy dus dasar sur mumur balik pula gue dek mana cuy dus Yah mono yah mene dinggi bal-balan dipupuh entuk karo malaikat juru siksa. Sambat-sambat rakno sing iso nulungi. Nangis jaluk balik, ya Rob. Laula akhartani ila ajalin qarib. Kula tak nyuwun balik urip meneh ten dunya Gusti. Kula mangke sregep salat Gusti, sumpah kiting pet. Napa jawabe Allah? Kaset. Nasi sudah menjadi. Apa ngenteni nek wis kadung ngono? Getun ra siyot jaluk bali, telane wis kadung dadi tapi. Mula sekali lagi Bapak Ibu, nek ana dulur-dulur sing raja kok cok ninggal salat, welasi awake dhewe. Sing rugi dudu wong liya. Sing wis ya wis aja diterusno wayahe mbukae do budhalo. Semangat kanggo sangu mulya no dunya. Ning wayahe salat ya salat. Ben do selamat no akhirat. Lah nek mbukae sregep salate ya sregep insyaallah selamat dunyane selamat akhirat. Amin. Allahumma usia makin berkurang, dosa makin bertambah, waktu habis percuma hanya untuk dunia. Siang kau cari harta, malam kau menghitungnya. Akhirat engkau lupakan, tak pernah menyembah Allah. Sungguh kau manusia yang rugi. Kurang dosa makin berat.
Kitab ruhus sunnah waruhun nufusil mutmainnah. Kitab napa Bu? Ora ana sinyale blas. Musidi ora nyaut kok. Kulo baleni ibu-ibu tirakno nggih. Engko anggere ana ibu-ibu iso nirokno kula kok pelek padha langsung kula aturi hadiah. Hadiahe tak pek mantu. Tak entukno pakdheku. Umure agek 83 Pak. Kitabe Ruhus Sunnah waruhun nufusil mutmainnah. Kitab napa Bu? Nah, makna mayakna. Oh, kitabin nah, makna ayakna. Bapak Ibu pengen bungah nopo susah. Lah tapi kadang jenengan kok do susah, wong sing ngerjo susahe biasane pendak nopo. Ra ndek duit. Niku mergo rumangsane jenengan sing marai bungah duit. Mindset cara berpikir model ngono iku benere salah, Pak. Mergo sejatine duit ora iso jamin wong murid mesti bungah. Ora iso, Pak. Nek duwite akeh sembarang keturutan mesti bungah, durung mesti. Jenengan diganjar dadi wong sugih. Duwite luah-luah. Ning awake kebak penyakit. Mangan manis nyirik, pedes ra wani, daging sengeni doktere, susah napa mboten? Lho lek diteake tek susah. Niku nuduhno nek ancen duit iku ternyata mboten jamin wong urip bunga. Karo jenengan diganjar awake waras. Mangan sembarang doyan wanjeni late RRT. Ning uripe rak batek duwe duit. Kira-kira jenengan milih sing pundi? Sugih kebak penyakit napa milih waras rak batek duwe duit? Waras duit akeh. Woi, ku jawabane wong pinter sing kemaruk ya model. Iki nek jenengan ijeh sekolah garap soal ujian nasional kok carane ngono, wong sak Singorejo rak lulus 100%. Wong soale mbek loro kon milih nomor siji sugih ning awak kebak penyakit, sing seneng dibunderi nggih. Eh sing ra seneng aja meso. Nomor loro awak waras ning urip berapa tek duwe duit. Lah wong soale mbek loro til. Kon milih
Lah kok lembar jawabannya ana nomor 3. Gawe dhewe. Waras duwite akeh. Lu sing tawa-tawa waras duwite akeh ku sapa? Urip niki mboten ditawani, urip niku ditata Gusti Allah. Bicara bungah susah niku bicara rasa, Pak Bu. Isane dirasakno sing ngerti awake dhewe. In tarda bil maqsub mi istamunna aman. Wa ilam tarda bil maqsub mi istafil hazan. Lah niki rumuse. In tarda lamun gelem nrimo sapa sira bil maksumi kelawan peparingane Allah istamangka urip sapa sira munak aman hale dadi wong bungah. Nah nek niki mesti bener e. Nek ana wong urip kok gelem nrimo karo pandume Gusti Allah, uripe mesti bungah. Besok sarapan sego aking diwuwuri klopo lawuh sambel tomat. Glegeken kok Singorejo pol Surabaya kono ra pedhot. Masuk angin, Dik. Ora. Makmudi adang sego aking nang dipesusir wesi, wuwuri klopo sambel tomat. Temenan rasane kaya nang swarga. Swarga kok dipadakno sego aking, Pak. Saking nikmat. Wa illam tardolan lamun ora gelem nrimo sapa sira bil maksumi kelawan peparingane Allah ista mongko urip sapa sira fil hazani mesti ing dalem susah. Ayo dibuktekno. Wong sing nrimo bungah tapi nek atine ra nrimo karo peparingane Allah mesti susah. Wong Singaraja kurang apane? Omah do duwe api-api. Beda motor mobil do numpaki duit sithik akeh do ngesaki. Mangan sedina do ping 3. Leres napa mboten? Nek ngiyai kaya kula, Pak, mangan malah ra itungan. Kadang sedina ngaji jadwal ping 3 mangan ping 3, jadwal ping 4 ping 5 ya mangan ping 4 ping 5. Wis moh-moh dipeso panitia. Mulane awake lemu. Mbah nak kene iku mbah kon mangan mbah ora. Bu. Ah niki bicara rasa ayo dirasakno. Merga ancen sing ngerti niku mangke awake dhewe. Ibu-ibu jenengan dahar lawuh tempe karo lawuh sate, rasane enak pundi? Sate ke sing muni tempe kok esuk ring puskesmas. Ilate diperiksakno, ora beres iku kaya iki. Lumrah enak sate nggih. Tapi nek pitakone kula geser sithik. Ibu-ibu dahar lawuh tempe ditunggoni bojone. Karo jenengan dahar lawuh sate ning bojone jenengan arep wayah. Rasane enak pundi, Bu? Ibu-ibu Singaraja kok modele mencela-mencela ngono bae. Mau jari nak sate. Durung ana semenit lho malah tempe. Satene te ujug-ujug malah ra enak napa sebabe? Lah, ketemu. Nek ngono enake wong mangan niku sejatine mboten gemantung langsung karo lawuhe, mboten. Ning luweh gemantung karo atine. Nek nrimo mangan enak. Lawuh greh wong weteng pas ngelak, entek akeh. Tapi nek ati ora nrimo, kaya wong wedok arep diwayo, mangan lawuh apa ora ana sing enak.
Dintukno sate pakane. Apa pake? Sate, Bu. Sate apa, Pak? Sate kambing. Dibuka biak. Pak, kok gue dikecil lho, Pak? Bu, sate super. Diincipi. Emak nyus ya, Pak. Empuk. Iki kok bumbune kayak mambu kacang, mambu. Kok mambu jahe. Oh, nambune kayu manis barang iki lho. Iki sate apa carane, Pak? Tapi inuk ya, Pak. Ya Allah, Gusti. Demi Allah, Pak. Aku cilik tekan tuwa durung tahu mangan sate sing enake kaya iki. Angge iki lho, Mbok, tukokno. Blablablablab entek 5 sujen. Entekno, Bu, nek kurang tak tukokno meneh. Ibu engko tanda tangan ya. Bareng roh tulisan mendapatkan izin istri pertama. Mak jelek. Rai malah wabang kaya banaspati. Lambi irung badu ngelempit dadi siji. Luincip. Muntir-muntir ngunan-ngunani. Wes Pak, aku ora kudu mangan sate. Nek kudu nguntal kue, ya iya. Sate ini diuncalno ning latar sak piring-piring. Jadi ini sate ini mau inuk. Empuk, entek ngelem sampai maknyus ya Pak. Demi Allah, cilik tekan tua. Rung tahu aku mangan sate sing enak kaya iki. Angge iki lho mbok tukokno. Mau pas atine nrimo mangan sate ngerasa inuk empuk ning bareng ngerti nek arep diwayah. Wong wedok arep diwayah atine mboten terima. Mangan lawuh opae. Ora ana sing enak. Meneh kok tempe, ditukokno gule, capcai, tongseng, sate, pahit ngungkuli broto waline. Duncalno ring latar sak piring-piringe. Merga anjen wong sing atine ora nrimo niku kaya wong wedok arep di wayah. Mangan lawuh opo ora ana sing enak. Ya mulo nek kepengin bungah ya wis atine diselehno, leremo, trimo karo apa sing dadi peparingane Gusti Allah. Engko uripe bungah. Numpak mobil Honda Jazz. Jeh anyar gres. Tapi sing numpaki lanang wedok lunga sidang pegatan. Lah kok mburine pas persis iku ana ceri protol welik. Wis kropos gludakan momot rasoan. Tapi sing numpak lanang wedok manten anyar. Kira-kira rasane numpak mobil enak sing pundi Bu? Honda Jazz apa ceri protol? Lho ya, ana ceri protol kok ngalahno Honda Jazz ku apa umum ngene iki. Lho nek didelok mripat menawa rak percaya, tapi nek dirasakno nyata lho niku. Mergo napa? Wong arep pegatan iku atine rak nrimo, Pak. Jero mobil AC double blower full freon ning rasane ya iso sumuk, panas. Hawane kaya kudu nguntal wong. Sing lanang lirik sing wedok, sret, wedoke mencet. Lapo ngeti? Bener, dapur rak rata dingeti moh. Ora rata bendina mbok dilati kok. Mula iki kowe wis bosen arep tukar tambah kowe. Aku wis ngerti karepmu, Mas. Gemun yo. Sing lanang sak kecap, wedoke telung kecap. Lanange telung kecap, wedoke kecap. Kalah karo sing numpak jadi protol, welik kropos gludakan dadi wada dirasani wong. Ah, tapi wong sing numpaki manten anyar. Atine nrimo. Nok jero lho iso bisik-bisik, Mas, ana apa, Dik? Numpaki mobil elek tapi rasane kok kaya nok swarga ya, Mas yo. Heeh, Dik. Dunia bak milik kita berdua. Liyane tak anggap ngontrak kabeh. Padahal wedoke wireng kumut-kumut. Wis rak mambu ayu babar blas. Mben pas dunduman ayu nak balik desa ndek absen.
tapi iso ngrasakno suwar. Lanange yo ngono, ngepasi. Wong lanang kok ora memper ganteng sithik-sithik. Wis wajahe ngetebleh. Bolongane irung gedhe sisah. Mlakune mekeh-mekeh. Jebule sikile kliru kiwa kabeh. Tapi atine nrimo. Numpaki mobil heli rasane semlayang-layang kaya nang suwar. Mobil ra ana asine. Sing wedok iso keturon, Pak. Sampai rek-rek angkler nang jero mobil. Sirai disendek nono pundake sing lanang, sing lanang karo nyetir. Bila kamu gludak gludak ira tangisan saking nikmate di sisiku gludak gludak hati rasa wah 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 syahdu satu hari ku bertemu hati rasa rindu ku yakin ini semua perasaan cinta tetapi hatiku malu untuk menyatakannya bila kamu di sisiku hati rasa satu satu hari tak bertemu hati rasa ini. Salli ala Muhammad.
Lah terus ben atine iso lerem gelem nrimo karo pandume Gusti Allah carane piye? Mergo gampang diucapno ning cok angel dipraktekno. Kula njenengan kudu roh hakikate. Dan kitab Lisanul Arabi Al-Imam Abu Mansur Ibnu Mandur radhiyallahu anhumah qaddarallahu kullan minal khalqi lima alima annahum sa'iruna ilaih. Perkara dunya niku hakikate wis ditata saapi-apike karo Gusti Allah. Lah kadang kula njenengan sing do salah tampa, nampa tapi salah. Nek menggah njenengan, Mbak Bu. Wong sugih niku benere sebab mbugahi sregep. Napa cukup nyadong sugih teko Gusti Allah. Lumrah jenengan do jawab napa? Non? Mbugai sreget. Niku jawaban salah ning kaprah. Salah ning dadi gugu wong berah. Lu salahe ten pundi? Nek ancen mbut gawe sregep niku sing dadekno wong sugih, berarti wong-wong sing do mbut gawe sregep kudu-kudune do dadi wong sugih. Singaraja wonten mboten wong mbukae sregep ijirak sugih wonten mboten. Kathah. Niku berarti mbuktekno nek sugih niku sejatine mboten sebab mbukae sregep. Lah terus sebab nopo? Sebab jatah diwehi sugih karo Gusti Allah. Perkara mbut gawe niku namung lakone wong urip. Sing ancen kudu dilakoni. Wayahe mbugae budhalo, tapi mboten nemtokno sugih lan mbotene. Lakon sekeh lakon mbut gawe kanggo wong urip niku ya wis ditemtokno karo Gusti Allah. Ana suta dadi direktur. Ning adine lanang tukang cukur. Dulure wedok sing nomor telu malah bakul sayur. Sing cilik pisan lanang dodol bubur. Niku lakon sekeh lakon Allah sing nentokno. Embane wayang sekeh wayang Mbakku. Semua notai wayang niko, niku lakon sekeh lakon niku wabih bih wayang. Sing nemtokno siji sinten dalange. Ana buta gedhe sundul gebring sing ngene Lembusura. Ketemu Subali, Pak. Cilik Subali niku awake manusa raine gedhek. Lho Lembusura didupak Subali cilik iso ngledak terus mati sanalika. Mungguh jenengan padha-padha wong nonton wayang. Matine buta gedhi sing jenenge Lembusura mau. Iku benere ancen sebab didupak Subali napa mergo digledhakno dalange. Sing bener sing dini. Lah, niku sing bener niku jane. Tapi wong nonton wayang niku kathah sing do ketipu. Tapi rak rumangsa. Wong urip nok donya niki sing kapusan niku jane berah, tapi durak nglegi wae. Wah, Subali kok ampuh ya, Lembusura semono gedine didupak ndek iso gledak mati sanalika. Iku wong rak paham wayang. Cara tauhid ngono tauhite krowat tapi rak krasa. Lah nek wong sing taute genah tauhite ora ngono, nang kita kandhani ya.
mati ini Lembu Soro ku benernya ora sebab didupak Subali ora ancen jarak digelidak no dalami. Lu aku mau makna roh kok pak. Lembu Soro didupak Subali aku roh. Nang, nek ana wayang iso ndupak, iku sing ndupak dudu wayange. Iku ku didupakno dalange. Wayangku jane ra iso ndupak. Wong pas ndupak Subali gembur-gembur suarane banter aku ya krungu, nang. Nek ana wayang metu suarane ra nang, iku dudu suarane wayang. Iku ku suarane dalang saubah polahe wayang semono dae iku sumbere siji dalang mulane wayang sekeh wayangku nek diselehno karo dalange nglempuro ra iso obah ra iso polah iku maknane la haula wala quwata illa billah kula njenengan iki wayang sing nglakokno Allah dadi dalang. Wong ku nak njen dicithak sugih ya karek dalange. Senajan bogae santai, Pak. Kayane iso kaya wong becak. Dal-dal-dal-dal mancal pidal karo numpak. Oh, bar dandan omah apik kok malah tuku mobil anyar lek cash kok. Daftar kaji, budal umroh, tuku tanah. Lho, ndek iku mbogae ketok e santene ngono, Kang. Duit yo semono akeh. Dalang ora kurangan lakon. Tapi nek karo dalang ancen dicithak melarat, ya amit sewu, mbogae digas wol sampai rimedol. Nah, mangkat subuh lho ora salat dhisik iku ra jenenge remdol lah. Lanang wedok mulih kentong manggrib. Sing lanang sing ndi sing wedok ndi wis ra kena dititik. Luput wong loro. Ning Yahmono Yahmini mbugae kok angger entuk entek, entuk entek, entuk. Kaya ngurugi blumbang amoh citaan melarat wong iki. Ana sing didokok tengah ndike sugih luweh ora tapi melarat mboten ndelalah. Ndelalah niku jadi Kanjeng Sunan Kalijaga ngandel Gusti Allah. Wah murid kok anggir entek, entuk, entek, entuk, entek, entuk. Sing mau kan mboten, entuk, entek. Beda lho niku. Nek entuk, entek, niku melarat. Tapi nek anggir entek, entuk, niku cukup. Lah sing nemtokno melarat cukup sugih niku dalangi Allah. Nek iya masa ora, nek ora masa iya. Wayang ora duwe daya kekuatan. Nah, mulane aja kagetan. Wong ku nek ancen cintake sugih, nek Lauhil Mahfudz wis ana tulisane kok. Ada database-nya di sana. Sukanah RT 1 RW 2 Singorejo. Lu ana wong e? Mau tak ganti tak kelir aku. Karyah, karyah. Lu nek ancen citake sugih, Pak. Nek lahum lahil mahfidz ku ditulis karyah S U S U G E G. Sugih. Nek wis ana tulisane ngono, engko sing jenenge karyaku arep entuk bojo sapa, ndeke mbugae apa, dadi apa, mesti sugih. Dodol nek pasar kerajaan. Mejane lapak ku cilik karya. Dagangane salak-salak biisan. Dodole salak ku malah jejer bakul sepet. Bayangno ya. Di pendak tawa salak-salak pinggire sepet-sepet. Ning yo lari sira karuan. Kenapa? Sing ngobah atine wong-wong do tuku salak ring karyah Allah. Ya muqallibal qulubi sing maha molak-malik atine kawula. Laris manis. Yo, wong-wong lho do muni ngene yo. Tuku salak ya nek ra mbek karyah. Rasanya kaya orang marem kok. Dukunmu tekan ditah yung uniku.
Aku ora tau lunga ndukon, Nduk. Akeh kok aja ngomong sing aneh-aneh. Lah ngono ku sekelo mbok dol pira? Aku adol 5000, aku entuk bati 1000 ping. Apa ta, Yu? Salah sak pentil-pentil kok sekelo 5000 do gelem tuku. Nerak mbok dukun aku ora percaya. Ngaku wae kowe. Eh, Nduk, Nduk, kowe nyedak rene. Nek ancen pentilmu gedene sak salak, kowe tak kei 5 kilo ora usah tuku. Ning kene ngomong aja luwe. Semene tuaku, aku durung tau reti ana wong wedok sing pentile gedene sak salak. Ngomong kok reka-reka ana salak sak pentil-pentil. Wulane nek roh tauhid niki kula njenengan iso ngecakno, urip niku dadi santai. The life is simple. Man proposes and the God disposes. An-nasu bitadbir, wallah bitakdir. Manusia silahkan berusaha, tapi Allah yang maha menentukan. Mergo karepe manusa iku mesti selalu kalah karo karepe Gusti Allah. Bapak-bapak di Ijen Joko, kulo yakin, sing jenengan karepno ku mesti untuk bucu wong wedok sing wayu, putih, pungu-pungu, nganut wong lanang. Leres napa mboten, Pak? Nggih. Ibu-ibu, kulo yakin, di Ijen Legan mesti sing dibayangno untuk bucu wong lanang sing gagah, wedi, dhuwur, ganteng, duwite akeh. Leres napa mboten? Niku karepe jenengan. Tapi sing nemtokno judu Gusti Allah. Yuk dibuktekno. Bojone jenengan-jenengan sing saiki, Pak Bu. Sing bengi iki dadi bojo iki. Nek jenengan nangen-nangen sing temenanan, kira-kira wis cocok persis kaya cita-citane ndek nom napa suloyo, Pak? Jujur, Pak. Jujur jawab, Pak. Nun. Suloyo nggih. Lho lha arti nek suloyo tek jenengan terus-terusno kena apa? Wis kadung. Lah, wis kadung iku kalimate wong nyerah. Wancen ra ndidaya kekuatane ra diparingi Gusti Allah. Mulane yuk pantese kula njenengan iki wayahe mbugahi ado budhalo. Mergo niku termasuk perintah. Tapi hasile mbut gawe kula njenengan diganjar sugih mlarate niku Allah sing nemtokno. Amulane siap dadi wong sugih ning ya siap dadi wong ora duwe. Dadi sugih syukur. Dikira ora duwe sabar bar kok urip ni. Lah wis arep lapo? Wong ngoyok ya ora iso. Sewengi-sewengi Nek Allah kudu aweh sugih ketemu dalane, tapi nek ora kudu aweh ya melarat ya ngono. Ya amin. Mula luwung awake disiapno. Siap dadi wong sugih, siap dadi wong ora. Mergo Allah ora bedakno mulyane kawula teko mlarat sugih mboten. Sing bedakno mulyane kawula niku taati ibadah takwa ning Gusti Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Mlarat sugih ku nek mung Gusti Allah ra katut biji. Padha entute wong sugih karo entute ora duwe padha. Sing bedakno ya sing rewel-rewel iku. Nek sing entut wong sugih dilem, bukan sih entute marem, Bu. Kok sing entut wong sugih. Are sing entut ora duwe kok disios ya. Cewek ya, cewek. Entut ora umum ta. Rumah sakit semono gedene umum, entut ora umum. Entut lho tunggali jatah teko Gusti Allah. Malah dan kitab tafsir Hasyatus Sawi. Niku ana kitab tafsir bahas entut bareng. Entut cili, entut gedhi dibahas. Di macam mintut. Macam entut ku ana sing ireh, ana sing banter. Lah nek ireh banter entut, Bu. Niku mboten perkara sing entut wong sugih utawa ora duwe mboten. Biasane banter ireh entut niku tergantung ukuran bokong.
nek bokongi tipis, entut melu tipis sih. Mergo dalane entut lancar. Metu pss. Metu meneh. Tapi jajal nek nanggo bokong sing gwedhi, modele kuandel, isine kebak, netel. Lah dalane entut rapet. Entut golek dalan kangelan mbok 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 mbok. Meneh nek sing dibokong ngempet aja metu, aja metu. Wah. Akhire entut meso dalan saya rapet mbok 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 mbok. Bleng. Saya gue di bokong, saya banter untuk baik. Lah kula malah kaget, Pak. Kula maca den literatur media niku. Entut niku ternyata mengandung zat jengene hyohoginium sulfat. Hyohoginium sulfat adalah salah satu bahan pembuatan bom nuklir. Nek ngono entut ku sithik akeh ana hubungane karo bom nuklir. Niku rahasiane Gusti Allah. Bila bom nuklir diledakkan. Saya tekan kono bareng iki. Akan musnah kehidupan di bumi. Hawa panas menyelimuti bumi. Membakar semua yang di bumi. Langit gelap tertutup asap hitam. Mendadak udara dingin membeku. Sungguh ngeri akibat bom nuklir. Akan musnah kehidupan itu. Lama-lama manusia dan
Aku sakit dari pada yang mati. Oh, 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 oh. Allahumma sholli ala Muhammad. Wonten kitab tafsir Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an. Dipun terang, no? Nabiullah Adam alaihi salam niku mbene digawe Gusti Allah saka lemah swijak werna. Lemah swijak macem dadi Nabi Adam alaihi salam. Mulane tedhak turune Nabi Adam alaihi salam modele kira langkung ana swijak macem. Ana sing ngwajine sregep. Tapi nek utang ra gelem nyaur. Utangi duit kok nyaure insyaallah. Nek ditagih ladake malah ngungkul-ngungkuli. Ana sing ngajine keset tapi nek utang mesti bayar. Komitmen kuat. Saya sing pundi Pak ning? Ngaji sregep ning nek utang ra gelem nyaur. Napa sae sing ngajine keset tapi nek utang mesti bayar. Angel ya, angel. Bijine angel. Ono sing nek dijaluki sumbangan wong nyah-nyoh. Wo nek sedekah gruwal gruwul marem lomo. Tapi suwombonge setengah mati. Nek ngomong gue digedhi seneng gak apah wong. Karene lek nyawane tak tukune sisan. Lomo tapi sombong. Ya sakwene ana sing tawadhu wong ndingklu alus nom tuwa dibasani kabeh. Medhite sing rak nguwati wong. Jenengan iso biji Pak. Wong lomo tapi sombong karo wong tawadhu ning medhit sae sing kudu. Anyar. Ya sliku menusa. Sa'api-api menungso lumrah mesti duwe elek. Sa'elek-elek menungso lumrah mesti duwe api. Satu-satunya manusia yang sempurna hanyalah junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau manusia terbaik yang pernah ada di muka bumi ini. Beliau is the best. The one man of people in the world. Napa? Yes, yes. Ra paham lah pokoknya yes. Di antara sekian banyak makhluk ciptaan Allah, makhluk sing paling elek niku setan-setan laknatullah alaihi. Setan wis elek rupane, elek kelakuan. Tapi setan ku duwe keistimewaan siji sing ora diduweni manusa. Napa? Senajan setan iku elek rupane, elek kelakuane, ning sampe iki dina durung tau ana setan sing neng-nengan karo dulure dhewe padha setane sampai gitu. Manusa wonten mboten neng-nengan mbek dulure. Oh, berarti luweh nemen tinimbang setan. Oleh karenanya kita ini dilatih untuk selalu menjaga ukhuwah, persatuan, kesatuan. Ukhuwah Islamiyah, ukhuwah Islahiyah, ukhuwah Wathaniyah, ukhuwah Basyariyah. Sak jahat-jahate setan iku nek kon tukaran karo balane dhewe padha setane mesti mah. Jadi persatuan dan kesatuan di dunia persetanan itu sangat kuat. Mulane ana menungso
dengan segala kemuliaannya, kok ora rukun mbek kanca. Ora rukun karo tangga, ora akur karo dulur. Derajat kemanusiaannya menjadi lebih hina dan rendah dibanding derajat setan-setan laknatullah alaihi. Momen sedekah bumi oleh para ulama-ulama pendahulu kita mampu merajut kebersamaan itu. Sehingga rakyat, pejabat, miskin, kaya, santri, kiai, sami guyub, nyengkuyung bareng. Dalam konteks riyadhah umat, Bapak Ibu, kula njenengan dilatih dalam sholat berjamaah. Mulane sholat berjamaah itu memunculkan kekuatan sing luar biasa. Napa sebabe? Sebab umat bersatu. Wong niku nek sholatnya berjamaah, dipastikan sholatnya ditompo karo Gusti Allah. Ad'a ilal qabuli. Kenapa? Allah niku nek ana kawulane jamaah dipirsani dhisik imame. In kana fi qalbihi khairun yurdihi. Nek nek njero atine imam ku ana isine kaapian senajan sithik, Allah ridha, salate ditampa, ditambah kabeh makmum sing nderekno imam, salate melu ditampa. Iku istimewane wong jamaah. Memunculkan kekuatan sing luar biasa. Lupa lah sing rak jamaah mbok ditampa mbok rak salate, ora ana garansine. Sing ana garansi ditampa ku sing berjamaah. Ana wong jereh siji kon mlebu kuburan tengah wengi dhewean wonten apa mboten, Pak? Wonten apa mboten, Pak? Mesthi rak wani. Tapi nek wong jereh gelem berjamaah. Genep wong 40, wong swidak bareng-bareng ring kuburan kendel napa kendel? Lho lan dhek tak iso malah kendelmu sebabe napa? Sebab jamaah niku lho iso ndadekno wong jereh dadi kendel. Jenengan ning ngaji fikih kalih para kiai mangkih dikenalno jengene al-ma'ul musta'mal. Banyu musta'mal. Sisa kanggo sesuci. Suci tapi sorak nuciake. Nek sithik ana banyu musta'mal sak ember malah kecipratan najis. Ya dadi banyu kena najis. Nek sak ember hukume banyu najis. Tapi ketika banyu sing no ember najis, najis, najis bersatu berjamaah nglumpuk nok jeding gedhe ora owah rupane, rasane, ambune banyu sekeh banyu sing nalika sak ember najis, najis, najis iku nek wis bersatu berjamaah lu iso maleh dadi banyu sing suci tur nuceake. Dingge wundu meneh kok diciduk, dicawuk sah wudune. Dingge adus janabat meneh kok diciduki, nyemplung sak wong-wonge bil inghimas. Niku janabate iso gugur. Sah. Banyu sing asale najis malah dadi suci sebab berjamaah. Krikil iku nek dhewean ora ana regane, Pak. Tapi nek ana krikil gelem jamaah karo deli. Ana krikil munggah timbangan iki ya mergo krikile jamaah karo deli. Bahkan mengko krikil ditimbang sak bobote krikil ana pirang kilo dibayar padha karo regane dele. Lho ana krikil kok diregani dele ora? Ampuh. Napa ndeke teko granit mboten krikil biasa ning mergo gelem jamaah karo dele. Derajate mulya. Regane mundhak padha karo rego dele.
Wongku nek sholat jamaah dimbakno kaya wong adol semangka tapi borongan, Pak. Wanyan adolku nek borongan ngono kae. Wis ora usah didelok izin-izinan, gedhe cilik, tuwa nom, bungkik kisut, bosok mlekah, kabeh diunggahno wancen borongan. Kabeh katut mbayang. Lah nek jenengan salate ijen iku cara adol semangka ya ijen. Ing mongko wong ora iso ngaji nek nggon salat iku nek ora paham rukune salat ana arkanun qauliyah, arkanun fi'liyah, arkanun qalbiyah, arkanun maknawiyah. Wong ora paham rukun papat niki cara semangka ku semangka bosok. Lha wong semangka bosok mbek siji didol dhewean. Digoreng pasar Bintoro. Dinteni bar kentong subuh sampai andan maghrib kira-kira ana wong gelem nuku tah mboten. Semangka siji bosok ditunggoni bar subuh sampai kentong maghrib. Ana wong gelem bayar napa mboten? Sing gelem tuku semangka siji bosok ku sapa? Mulane wong ora ahli ilmu kok sholatnya dewean, itu resikonya sangat tinggi untuk tidak diterima. Tapi nek gelem jamaah, ngancen aduli borongan. Jamaah nok masjid jami al-amin niku, imam mesti kiai ini. Kiai itu cara semangka pilihan, Pak. Digulekno sing paling apik. Ya mangkih makmumi santri-santri, ana makmum siji loro telu sing ra iso ngaji, lha iku semangka-semangka bosok. Nek didol dhewean rak payu, tapi nek didol borongan sing bosok-bosok katut nuku. Luwinake wong jamaah ngoten iku. Ini menjadi riyadhah kanggo umat. Implementasinya diterapkan dalam bersosial bermasyarakat. Mulane wong jamaah ini semangat kebersamaannya sangat dijunjung tinggi. Ora kena lho wong jamaah niku dumeh pinter, ngetokno pintere, dilarang. Ora wong dhewe ora dadi imam kok. Untunge jamaah maca Fatihah buan. Oh yo dina Aji, walau, pinggirnya bisa sampai berdetik macam ni uang solat yang uang seng moco banter macam ni ku, ni ku ketatrapan hukum. Nek sebab moco banter dadet no uang ilha anil husuk, uang liya solat tidak iso husuk makruh. Tapi nek sampai istadda taswisuhu dadekno rusak sholati wong liya, wong sing maca banter haram dosa lho mergo ngrusak sholati wong liya. Mulane maca banter antuk wala tajhar bisholatika wala tukhafid biha. Wah nek ngono aku sesuk tak batin wae ora kena. Jamaah kok rukun sholat dibatin nak jurati. Cara fikih rasa. Walah kok ngewoi. Banter untuk dibatin malah rasa. Kon piye? Wabtaghi baina dzalika sabila. Kon semedeng. Semedeng niku sepira. Wala tajhar. Ai hatta tusmi'a ghairak. Nek kula njenengan makmum maca banter. Ana wong liya krungu. Iku berarti volume kudu dikurangi. Wala tu khafid ai hatta la tasma'a nafsuka. Ana wong maca rukun salat kok liri awake dhewe ra krungu, berarti kurang banter. Nah sing semedeng niku diwaca lambe obah metu swara tapi cukup dirungu awake dhewe, wong liya ra melu. Lho, kok tirik-tirik ditata sampai ngoten niku butuh napa? Biar bisa saling menjaga kehormatan satu dengan yang lain. Ibu-ibu nyun sewu lho, aja dumeh kelar tuku. Lho jamaah kok nggo rukuh kaya rukuhe adik kula wedok sahrini.
Wah ini gelap-gelap. Ono rumbai-rumbai. Barang tekan masjid uang kudu mongok kabeh. Sing burine pas mengisor, mendur, mendur, mengisor. Kaji suntuk hukum. Api, ra menang-menang gitu. Nek tuku tekan ding. Kowe nak ndelok ruku api, roh imam lunga ruku. Allahu akbar. Diiku waget maklap. Lah dalah, aku malah urung maca apa-apa. Wong sing guru kok ati kok ndadekno wong liya salate ra iso khusyuk hukume makruh. Nek sampai rusak salate wong liya, haram sing guru kok muapi dosa gara-gara rukoe kapian. Semono uga guru kok keleken. Warisane Mbah Buyut jadi gue. Nek nggih rukuk sujud ngisor kaya sekok sabun kentul kentul. Wong-wong do jegiga, ana apa ta lek sampean tek guyang iki. Alah Mamudin do wong dhek iku ya rukuk wis tembelan. Karo menek nang nggih rukuk sujud lho ngisor kaya ana gendruwene. Aku ra iso ngempet guyu. Wong liya salat ra iso usuk, rukuk kelek niku makruh. Rusak salate wong liya haram dosa. Mula apik kuwi anjen wong umum. Umum niku lho umum, umume umum, rumah sakit semono gedine umum. Bapak-bapak nyun sewu klambi parte aja go ngeri masjid. Ora pas. Iya nek wong sak masjid cocok mek parte lha nek ora. Jadi ndek saiki ku oh ngalah ndek saiki. Oh iya titenono. Lho salat kok titenono. Awalane yuk kebersamaan yang sudah terjalin baik, berkah momen sedekah bumi dulur-dulur sing arjo do rukun karo sop wae. Tonggo kanca apa maneh karo dulur. Lah rukun niki sing besok kula jenengan gawa bareng-bareng tekan swargane Gusti Allah. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Ha muga-muga besok mboten namung seduluran wong donya ning ya tekan suwargane Gusti Allah. Amin Allahumma mayyazzal ka ta'awun bin talaki hubbukum fil hasad ma zal baqi wa dhkuriya مناديك الجميل قرب البعد حلال الطويل Let me put
Pas persis ini jam 1 kurang 2 jam. Mugi-mugi wonten manfaatipun. Kirang langkung pun kula nyuwun pangapunten. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina ashabi rasulillahi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhoka ya Allah wa li ahli hadil jamaah Kelurahan Singorejo Kecamatan Demak Kota Kabupaten Demak wa nas'alukal jannah wal afwa wal afiyah. Allahumma rizukna wa ahla hadil jamaah hayatan tayyibah ma'al afiyah wa salamah fitin wa dunya wal akhirah. Salimna ya Allah wa iyyahum min fitnati hadhihi ad-dunya wa ajirna min adhabil akhirah. Allahumma barik lana umurana wa sahih ajsadana wa ahsin a'malana wa nawwir qulubana wa thabbit imanana wa wassi' arzaqana wa qdi hawaijana wa ilal khairi qarribna wa 'anisyarri ba'idna innaka ala kulli syai'in qadir. Nas'aluka ya Allah imanan daiman wa qalban khashi'an wa yakinan sadiqa wa amalan salihan mutakabbala. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa muallimina wa dzawil huquqi 'alaina wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa ila arwahi awliyai wa ulama'i wa awaili hadhihi alqaryah Singorejo summa ila jami'i ahli alquburi minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wa liman ijtama'na hahuna bi hadzal majlis sedekah bumi li ajlihim menjadi ahli hadil jamaah. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu'anhum waghfir lana dunubana walahum waj'alil jannata mathwahum. Allahumma anzilir rahmah warroha wal ni'mah wal maghfirah ila jami'i ahlil kubur min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah qadruha ya Allah indaka jasim wa thawabuha indaka adim nudakhiruha wa fadaina biha wa nushhiduka wa ashtaraina biha min adabil kabri wa adabil akhirah. Allahumma adkhilhum biha jannataka ma'al abrar ya aziz ya ghafar. Allahumma adfa' annal ghala wal waba' wal bala wal fahsha wal munkar wal bagya was suyuf al muhtalifa was shadaid wal mihana ma dhahara minha wa ma batana min hadhihi al qaryati Singorejo khassa wa qura al muslimina amma innaka ala kulli shay'in qadir innaka antal wahhab innaka la tukhliful mi'ad. Rabbana atina fid dunya hasanah
wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Wallahu yakdi bihibadji wa firah liwalakum fi darajatil akhirah. Thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.